wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Kulo Jati nun nggih roti timbalan. Coba telitinen kabeh murid ing Panti Ngerang wis padha ngadhep apa dulu. Nalika kula nampi dawuh saking panjenengan supados nyebar serat Ibran kagem sedaya siswa-siswa wonten ing Panti Ngerang. Kanyatan wekdal menika setunggal kewala boten wonten ingkang nggodhangaken palenggaipun swan-swan. Bapak Ander Wis padha ngadhep. Nak Mas Cakrajaya. Paring dawuh Bapak. Rak ya padha basuki to, Nggen. Pikantuk pangestunipun Bapak Ngerang sowan kula mboten mangke halangan namung bekti kula katut. Ya wis tak tampa ra liwat puja pangestune wong tuwa tampanono. Kula tampi minangka jimat. Lungguh sing prayoga. Ngestakaken, ngestakaken. Sae Kusumastuti. Injih kula. Raya padha basuki to, Nggen. Alhamdulillahirabbil alamin. Kantuk bekasa pangestu panjenengan suwan kula boten wonten rubeda menapa-menapa. Coba Nanging boten katalupen salam taklim kula mugi kunjuk. wis tak tampa ra liwat puja pangestune wong tuwa tampanono. Injih. Dawuh katimbalan. Kaget neh. Lho bocah kok iso kaya ngono iki biyen iki ndak laire iki nyidam bledek no, Cah. Lah pripun Lah ora ditakoni kok iso dawuh katimbalan ngeget-geti wong tuwa. Raya padha slamet to, Nggen. Slamet wilujeng saking Mandalika tumapak wonten ing Panti Ngerang. Sungkem kula mugi konjo. Ya wis tak tampa ora liwat puja pangestune wong tuwa tampanono. Sampun kula tampi mugi ndadosaken teguh yuwana kula saklaminipun. Lungguh sing prayoga. Pangestakaken dawuh. Siji paring dawuh Yai. Merga murid ing Panti Ngerang iki wis padha ngadhep. Kowe mau masak akeh apa ora? Menika panjenengan ampun kuwatos. Yen kula masak menika luwih lho Yai. Luweh. Kira-kira lawuhe apa ae? Menika keremenane panjenengan jangan bening. Jangan bening. Nggih. Engko jangan bening ndang ora ana sayure blas kok. Banyu bloko malah repot. Menengane kula. Ya gojek sawetara. Ngene kabeh para murid ing Panti Ngerang. Apa to sebabe nganti wong tuwa nglumpukake marang jeneng sira kabeh? Jalaran dina iki wong tuwa bakal mbabar ilmu anyar. Ya, kang bisa diarani ilmu panutuping urip sampurnaning pati. Tegesipun kados pundi, Ro? Nah, apa to sebabe ilmu kuwi tak jenake panutuping urip sampurnaning pati? Merga marang apa wae kang kumelip ing alam donya sing kandilan napas lan nyawa iki bakal ngincipi pati. Nah iki sing bisa diarani panutuping urip. Merga sakwise urip dheweke mati. Nah, sampurnaning pati sing tegese kaya ngene. Nalika kowe sowan ana pangarepane Gusti Allah Subhanahu wa taala, aja nganti kowe kakean kelepetan dosa. Lah kuwi sing bisa diarani sampurnaning pati. Mekaten iki. Mula kanthi kuwi kabeh kuwi mau ya ana syarate. Lajeng syaratipun menapa? Syarate kudu jujur. Aja dengki srei jahil metakil. Aja nganti tumindak sesongaran.
kudu sing sabar. Oh, ngaten. Kuwi syarat sing angka sepisan. Nggih. Lah, syarat sing nomor loro iki sing paling bagus. Sadurunge kowe iki nampa wejangan ilmu kuwi mau, kowe bakal tak wenehi kembang sing jenenge kembang Puspitaningrum. Nah, marang sapa wae antarane murid ing Pantingerang sakwise nampa kembang Puspitaningrum ing kono kok sedina sewengi ora alum ora gogok, ya kuwi sing kuwawa nampa ilmu anyar kuwi mau. Oh, kados ngaten. Menawi ngaten kedah saged njagi kembang kala wau. Ya mesti wae kaya ngono. Nggih. Lho. Sek. Wonten menapa? Apa? Cok, iki Pulau Jati. Iki kok ana nom-noman iki santri anyar ning Ngerang ngono apa piye? Pangapuntenipun. Ngertos nembe kemawon menika. Kula kinten kaneman menika ugi sanes. Murid ing Pantingerang. Dudu. Sanes. Nak Mas Cakrajaya. Nggih, kados pundi? Apa kae kawulamu ning Tunjung Pura? Babar pisan boten. Ora. Tunjung Pura mboten wonten kawula ingkang kados ngaten. Kaya ngono. Mengko gegek muridmu ning Panti Murya. Boten. Menika boten murid wonten ing Panti Murya. Ora. Boten. Nipun? Nak Mas Dipati Patak Warak. Nggih. Kabeh-kabeh iki ora kawulane Nak Mas Cakrajaya. Mbok menawa kae kawulamu. Mandalika mboten wonten kawula ingkang prejengane kados ngaten. Dadi ora kawulamu. Mboten. Ya. Cung. Kowe iki tak dangu kok malah. Kula Mrene. Nek rete maju rene. Ora usah wedi. Rodok mrene ah. Engko nek kowe ora krungu malah cilaka. Kowe iki ya wong. boten iki gedang goreng. Ya, Bang. Akhire mbok Ditakoki kok iso jawabane ngono wangsulane ngono iki piye? kula nggih wong. Lah ya ora ngono. Kok iki sing tenanan? Jenengmu sapa, Cung? Kula Joko Lodang iki. Hah? Joko Lodang. Iwak pindang. Jeneng kok apike? Jeneng kok iwak pindang? Joko Lodang. Joko Lodang tak kira iwak pindang. Omahmu ndi, Cung? Ndoro Kandang. Ndoro Kandang. Nggih. Cedhake dalan lingkar kuwi. Nggih. Lah kok nganti kowe iki temeka ning Pantingerang? Njur wigatine apa? Wigatine kula kepengin dados santri. Kepengin dadi santri? Nggih. Lah sampean sinten? Lho, Malah takon. malah geget wong. Duting-duting. Ya aku iki Sunan Ngerang, guru ing Pantingerang. Kok wis suwek? Siap. Suwek piye? Suwek. Suwek. Lah iya ngarani tuwek kok iso suwek. Kowe kepengin dadi santri ning Pantingerang. Nggih, Yi. Apa kira-kira kowe wis duweni pegawean sing gumathok? Wah, nek pagawean ngoten maton, Pun. Wis duwe pegawean? Nggih, maton. Pegawean tetap. Lah pegaweanmu apa, Cok? Maling. Ya, Bang. Jabang bayi. Sabar ya. Rene. Ajeng. Aja wedi. Karo dene kowe kok bodho temen. Pripun?
Ah ngono kuwi pegen malih kok ora usah diomongke yang kene. Lah kula wong jujur kok. Iya malah apik mergo jujur. Wah iya, radioku ilang, wifi-ku ya ilang kok colong kowe. Iya. Nganti sinyale ora kena dinggo nelpon, mergo kok colong sinyale. Iya. Iya. Sing sabar. Ngajian. Sing sabar nak Mas. Nggih, pun pangapunten. Malih kok malih wifi. Iku Bupati Gaolok, Cuk. Ya wis sakarepe adek duwe wifi, adek duwe parabola ya gen. Ngono. Kene, nggih. Kowe kepengin ngaji. Iya ta? Aku tak takon karo kowe. Kowe wis duwe agama? Agama niku napa? Lha agama kok ora ro iki piye? Kowe nak durung ngerti agama, telo diparok, dikepel-kepel, jerone dikei gula, terus dijang gladok kowe. Agama re, agama kuwi keyakinan utawa kapitayan. Ah, lek patokan kula duwe. Patokan apa? Patok wedhus. Kowe iki ya ngono senengane kok celometan. Agama iki agemane batin kapitayan. Nah, rening agamaku iki Islam. Mula nak pancen kowe kepengin dadi murid ning Pantingerang, kowe ya kudu ngrasuk agama Islam. Nggih. Nah, carane rene Sak niki ogak bar bodo kupat ngawur. Yo saiki iki yo ngono. Mas. kowe bakal tak baiat ya. Maca syahadat loro sing jenenge syahadat tauhid lan syahadat rasul. Ya. Ampun angil-angil lho iki. Ora. Ini salaman. Kowe nirokke omonganku ya. Nggih. Bismillah. Bis malam. Bis malam nggon Bismillah. jeblokmu kuwi. Bismillah. Cok. No bismillah kok malah bis malam iki piye? Jajalan delok kupingmu, Je. Alah ya kuping laran tok ngene. Alah mbok anggap SNO apa piye kok. Wong bismillah malah bis malam. Rumakno sing tenanan. Bis malam. Dia kejenengan menika kok Malah ketut. Ah sing kandha sapa kok? Lah aku iki kiai kok ketut ora ngarah. Aku iki ngomong piye kok ketut? Bis malam. Iya nak Mas. Nggih. Aku mau muni Bis Bis malam. malam. bis malam. Nggih, nggih. Kesetrum cangkemem iku apa? Wes, tenanan iki. Nggih. Bismillah. Bismillah. Irrahman. Irrahman. Nir. Nir. Ilate geder. Bismillahirrahman. Nir. Geder. Bismillah. Irrahman. Nir. Geder. Alah kok ngono iki? Geder. Hir. Nah, Pripun? rasane kok sepet-sepet mau. Mate. Malah kok kene. Lah kok malah kukur-kukur iki gatel. Sembrono. Bismillah. Bismillahirrahman. Irrahim. Irrahim. Ashadu. Asyhadu de. Ora usah nganggo de. Asyhadu. Allah. Ilah. Illallah. Wa illallah. Wa ashadu. Wa asyhadu. Ana. Muhammadar. Muhammadar. Rasulullah. Sing tegese kaya ngene. Pripun yi? Ora ana pangeran. Ana yi. Pangeran ra ana lek. Lho kok ora ana pangeran kok muni. Ana ya yi. Pangeran apa ae? Pangeran dangdut. Diponegoro. Pangeran karaoke. Malah kudu muka aku. Iki ana tutuke ya, Cuk. Enten. Aku nyekseni. Sakniki. Ora. Lah yo.
Aku nyekseni. Ora ana pangeran kang kasembah. Ora ana pangeran kang tak sembah. Kejaba Gusti Allah. Kejaba Gusti Allah. Lan aku nyekseni. Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. Minangka utusane Allah. Minangka utusane Allah. Wong Islam tambah siji kowe. Pun sak. Aku tak takon karo kowe ya. Kok kowe iki duweni krentek kepengin ngaji ning Panti Ngerang. Iki saka karepmu dhewe apa ana sing ngokon? Nggih. Jane niku nggih karep kula dhewe nanging sareng kula sadèrènge mriki niku rak teng kubure bapak. Kowe resik-resik kubur. Ya. Iya. Wingi rak malam jemuah. Iya bener, apik. Bareng ngoten, bapak niku nyuwara. Bapakmu wis mati kok nyuwara. Lah nggih, kula dhewe nggih gumun. Lah terus Kula ken tobat, ken nyantri teng Panti Ngerang. Dadi ora ketang piye wae nganti kowe temuko ning Panti Ngerang, iki dikongkon bapakmu. Nggih. Dikongkon bapa. Nggih. Ya wis ngene wae. Mergo saiki kowe wis ngrasuk agama Islam, jenengmu bakal tak ganti. Jas. Ayo, aja kolodang elek jeneng Elek, elek Ndik. malingan. Oh, Tak genti sing apik. nggih. Tak genti maling kopo. Ono apa? Instruksi iki Wih. Omonganem. mboten cocok. Lho kok ora cocok iku? Lah niku tasih wonten malinge maling kopo. Wong jenenge Islam lu kathah kok. Apa? Apa jenenge Islam iku apa ae? Ah, Fatak Kuroji. Wih. Warga Barjadaku saini. Wih. Muhammad Yadkhuluna. Kowe iki nak nganggo jeneng iku ora iso modot kuntet iki malah. Mergo kaboten jeneng bento. Lah upama tak tambahi no gelem. Sinten? Tak tambahi Syaitani Rajim. Ya, jeneng niku. Iki jenenge Islam arek. Kowe iki pomong nganggo jeneng kowe kuntet ora kelar modot kowe. Kaboten jeneng. Ngoten nggih. Maling. Iki kanggo pengeling-eling, sakwise kowe dadi santri aja tumindak maling. Kopo mergo nggonmu nyantri, kowe dikongkon bapa. Dadi jenengmu maling kopo. Dikenang-kenangan nggih. Oh iya no. Saiki Nggih. kowe entuk temuan karo murid-murid ning Panti Ngerang. Niki. Iya Niki murid kenalan. kabeh niki. Murid kabeh kenalan. Nggih. Sing sopan lho ya. Nggih. Bungaken santri anyar. Maling kopo. Serawungki. Nggih. Lo jadi. Bulut Jati. Wah, maling kopo. Kenalke Cakrajaya Adipati Tunjungpura. Yes, jebul bupati ya. Mata ora iso. Yes. Kowe maling duwe bola bupati. Bupati. Jos ra iso. Maling kopo. Ditepungke Umar Said Kusumastuti ya Sunan Ndu. Iya, dek kanca Sunan aku caca. Sunan sapa? Muryo. Buntu kok iso duwe kanca Sunan barang. Ono. Lah ngopo kok mundur? Duh kula. Apa tikar sapa? Ora sawedi. Ora usah wedi. Kuwi kudu menteleng nanging pancen ya mondol. Padha Ora murid. apa-apa. Ketoke iki sangar nang apik. Ora usah wedi. Yang gitu. Bupati Patak Warak Mondoliko. Bupati Mondoliko Patak Krewak. Kowe iki ya ngono senengan kok iso. Tambali meh. Patak Warak. Oh, Patak Warak Patak Krewak. Wes kono. Bejo kowe, nggonmu teko ning papan kene iki barengi aku bakal mbabar ilmu anyar. Mula kanthi kuwi Iki paring dawuh ya. iki anak-anakmu kon gorene
Kembange. Pesta atur nggih. Ya. Silakan. Ono diaturake. Sing sopan lho ya. Aja isini-sini wong tuwa. Nggih, Abah. Mergo kowe iki anakku. Foto pendam menika mendel. Ngono. Kakak kula aja. Aku dipun tampi sesekarang. Sing tak jaluk pamuji, muga-muga aku bisa ngreksa anane kembang peparingi berat. Kang Mas Cokrojo. Yayi Rarayana. Monggo dipun tampi sesekarang. Ya, Mugi mboten alon sedinten sedalu. matur nuwun bakal tak reksa. Mas Marsaki. Menika sesekarang dipun jabung di kakak. Matur sembah bakal tak jaga dan jaga Gitu dong. Apa Sunan Rang Ana apa? ketok melok menawi panjenengan salah satunggaling tiyang sepuh ingkang boten saged mulang kalian anak kula raketan kados pundi wonten ing Kabupaten Mandalika gedhe cilik nom tuwa lanang wedok kula dipun sembah nanging sareng kula wonten ing rang boten wonten ajinipun babar pisan lho sewu maringi kembang kakang kula jati luruh Jatmiko kakang Kipati Cakrajaya anggenipun maringaken sekar kanthi ngaras padha napa mleh kakang Kusmastuti Sunan Murya anggenipun peparing sekar dijanggut cek diwiru nyampingipun bajingan paling apa uga jumawah dateng kula sekar dipun sawataken dateng Ya sing gedhe pangapuramu, lamun to anakku tumindake iki ora sopan. Yen to anggap luput, aku sing njalukake pangapura. perkawis semenika boten dados napa tetep kulampah sak lebeting manah Ngono. ayo sing baik ngen kula tumapak wonten ing Panting Rang sepisan kula nuhoni serat Ibran saking Rama ingkang angka kalih kula badhe nglamari putri penjan Rarayana Ngene ya, Mbak. Mergo iki ngepasi dina sarasean, wong tuwa durung bisa paring pawangsulan. Ora wong ngerang.
Nak Mas Cakrajaya. Menawi Rama ngarang boten saged mangsuli menapa kepareng kula ingkang mangsuli perkawis menika. Kaya ngono, ya. Tak sumanggakake. Kepareng. Padawara Kakang kados pun minangka wakile Bapa ngerang nggih toh wangsulan dina iki sakniki ugi kula nyuwun pawangsulan Kakang wangsulan Menika mbayani sanget. Kula jati tak jaluk kanthi banget kono ripin dulur-dulur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak Mas Said Kusumas iki. Merga wis ana kerampungan jeneng sira kena bali ana ing pati mulya. Kula bakal pesantren wonten ing Pati Ngerang. Kaya ngono ya jaga-jaga ya. Kula nyuwun pamit. Ya tindake ya Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yaine, Ono. kasih kula niki murid anyar, kula mboten melu-melu lho. Ya aja nganti melu-melu wong kuwi iku luput kok nganti melu-melu ya malah cilaka. Lah nggih. Mergo kowe iki murid anyar, kowe iki kewajibanmu iki mung sinau bab perkara ilmu Islam rak ngono. Bendang pinter. Boten nggih. Ngono. Nggih, kepareng. Kok beto. Lha iki wong Islam kok malah arep lunga selunang-selunung nganggur. Lah pripun? Wong Islam iki ana tatanane. Ya, kok upama kowe arep pamit, ya uluk salam. Lah pripun? Assalamualaikum. Lah aku sing bakal mangsuli. Waalaikumsalam. Ngoten. Iku tegese donga, dilonga. Nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lha mok Pak kabeh iki aku terus suman apa? Siji edang. Kowe iki assalamualaikum wekmu. Pilih kula. Waalaikumsalam iki wekku. Aja mok Pak kabeh. Ngoten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boten mukrime. Tak bocok sisan malah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Alah. Merga wis ana kerambungan sawetara. Ayo, ing kumpulan ya. Hus. Pitik kalau apa? Kula malah hajri lho ya iki. Iki sapa kowe iki? Kula wong. Aku wis ngerti. Nak kowe iki wong. Lho. Piye karepe bocah iki? Tamu ora sopan. Napa? Iki dudu ning warung lho malah jigang iki piye? Niki napa? Kursi. Kangge Lungguh. Nggih pun ha. Lah kowe iki tuan rumah rak kalah karo tamu. Lho tamune jigang aku ya malah iso ngene aja. Lah kok kadang katet to nggih ya iki. Lah tamune kurang ajar. Saru nak panjenengan menika nggih saru to. Ngomong kae, nggih. Dun. Ora sopan blas. Dun. Yo. Jenengmu iki lho sapa? Gegeti wong ae kowe iki. Kula pilang. Pilang. Nggih. Bocah saka ngendi? Ndara kandang. Bocah saka Ndara Kandang. Nggih. Iki mau ya mentas wae ana nom-noman jengene Joko Lodang. Bocah saka Widara Kandang niku gaweane maling cah iku. Niku lodang kula pilang. Dulur. Dulur Nggih. ning pegaweane maling lho. Sami. Lho. Lah iki rak sak Kula pun keluarga. tok SK. Sak keluarga maling kabeh. Kabeh. Muateni wong. Lah terus karepmu mrene iki ngopo? Ajeng ngaji. Kowe iso kaya kakangmu. Sing bodho kakang kula. Kowe aja mlete. Ngarani kakangmu adik bodho iku. Ngaji kok mboten Apa saged. kira-kira kowe iso kaya kakangmu? Kenging napa mboten? Sampeyan nuturi kakang kula
jenengan baiat. Kula nggih ngertos. Dadi nalika aku baiat karo kakangmu Nggih. Joko Lodang, Nggih. kowe iki ya ngerti. Ngertos. Aku kok ora percaya nek kowe ngerti. Pengen bukti. Yo iya no. Contoh, Iya no. panjenengan dados kakang kula dados panjenengan. Kowe dadi aku, Nggih. aku dadi kakangmu. Nggih. Tenan ta ora iso ta ora. Aku kok ora percaya. Nih, tekene. Mas B. Coba nih. Ora patok percaya aku. Nih. Aja ngono nyanyi. Ojo. Iki wong praktek tok. Bener, jenengmu Joko Lodang. Aku terus piye? Yo jawab, Pak. Jawab piye? Iya nyi. Nggih, Yi. Kowe rene arep apa le? Arep apa, Cung? Aku arep ngaji. Ya, Ngono. wis di agama. Agama apa Yi? Gedang goreng taplukno. Agama kuwi ageman kapitayan, patokan. Iya Yi. Ora Yi. Iki kok mangertos iki? Iya. Terus Kowe piye? rene wis di agama, mergo ning ngerang kuwi agama Islam, kowe Eh. kudu tak baiat. Mau baiat? Iya. Kula manut Yi. Yo manut ta? Manut Salaman. salaman Yi. Nah, ojo kenceng-kenceng aloro. Bis malam kuwi sampean kakang kula. Iya, kene muni ngono goblok. Goblok ya. Iya. Telokno. Iya. Bismillah. Bismillah. Hirrahman. Irrahman. Nirrahim. Nirrahim. Ashhadu Ashhadu alla alla ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna ana Muhammadar Muhammadar Rasulullah Rasulullah kang tegese aku nyekseni ora ana pangeran kang sinembah ora ana pangeran kang sinembah kejaba Gusti Allah kejaba Gusti Allah lan aku nyekseni lamun to Kanjeng Nabi Muhammad kuwi utusane Allah sah wong Islam tambah siji kuwe le ya iki cah iki piye cah iki aku iki bengkok ra ono wong Islam malah aku malah dibaiat gitu ya contoh saiki aku lagi percaya nek kowe ngerti kedadian aja ngene iki nggonku bocah ya saiki aku lagi percaya ini mergo sadurunge kowe iki tak baiat kowe iki wis hafal tegese kowe iki ngentiri marang ilmuku nyolong iki ngentiri nggih ing papan kene jenengmu bakal tak ganti Maling Kentiri. Nah, kewajibanmu dengan kowe wong Islam, kowe kudu tumindak sing apik. Aja kulino nyolong, yen bisa okeh-okeh ana nggonmu sedekah. Ngono iku wong Islam. nolong elek nggih Elek tinimbang nyolong aluwung njaluk yen bisa wong Islam iku kudu diokeh-okehke nggone sedekah. oh ngaten Dono weweh. nggih Nah, mergo kowe saiki wis dadi wong Islam, Nggih. kowe ya kudu salat 5 wektu aja nganti mok Salat, tinggal. nggih. Iya. Nggih. Mrengaten kula nyuwun pamit ajeng salat. Lah, sadèrènge salat tak wudu. Kamangka kula mboten gadah sandal. Kula tak nyolong riyin nggih. Lho, wong Islam mek nyolong. Gak entuk nyolong. Ora entuk nyolong. Nyolong kuwi. Tinimbang nyolong alung njaluk. Wong Islam kudu akeh. Sedekah. Kula mboten gadah sandal nyuwun sandale ayi. Tinimbang nyolong alum njaluk. Wong Islam diokehi sedekah. Anakku mau njaluk. Nggih, timbang tak colong. Wah, iya cah iki apa iki? Ngeten nggih, cocok. Lah kowe wis duwe sarung ta urung? Ajeng nyolong riyen ah. Ya aja ngono ah. Sajadah ya urung duwe. Dereng. Kowe meh nyolong. Nggih. Aja nyolong.
Tinimbang nyolong. Alung jaluk. Bocah dadae ayi. Wong Islam kudu akeh. Sedekah. Nggih. Mok jaluk. Nggih, kula mboten gadah timbang nyolong alung jaluk. Tekor nyi. Lagi panjenengan ingkang ngendika kados ngaten kok. Ngene gak gathuk. Iya. Iki mok jaluk sisan. Mboten kula gadah niku mungkin kula rentengane teng mburi. Apa itu? Lek wedhus. Muateni. Malah telak wedhus. Lah niku gedhe telek wedhus lho. Lah ancene iki yo mok cilik benteng kok malah. Mok jaluk. Pakekno. Nggih, ngoten nggih. Sarung kuwaja lho. Ikhlas lho nggih. Ikhlas. Ah, nggih. Sarung kuwaja. Larenipun Aja mok jaluk. kula tak pamit. Aku ora katokan jemu jaluk. Nggih nggih. Kula ngertos kok. Ono teng tindake. Mboten katokan mergo bojo enom nggih. Sawetawis kula pamit. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mboten mukrim. Mboten entuk. Anyi. Anggo kula dheweaken Nyai. Kakang Cokrojoyo. Kenging menapa panjenengan paring pawangsulan? Kok kumpul lebat tangane sampean nempiling kula niku pripun? Mergo babar pisan ora diunggah-ungguh. Nalikane Sarasian Agung pendopo nerang. Kok wani-wanimu nembung arep ngelamar Rarayana. Apa wis tok pikir, Kenging napa mboten? Napa sebabipun? Kok kula ngantos nembung lawan Rarayana? Kanggo nambal tatuning manah ta? Sing ora idep isin ki kowe. Kudune ngerti empan lan papan. Kena kowe arep ngelamar Rarayana. Nanging mbok ngenteni liya di. Ing nalika ing Sarasian Pantirang, aku sing ora trimo. Nek sampean ora trimo perkara iki, ayo sampean wiridan nyerang, aku wiridan nyerang. Endi sing mati? Oh, arep tangkep jojok gantaran bau tak ladeni. Ayo, tumindak apa? Sampean tumindak napa? Dirangkake. Sampean iku pengayoman. Ana ing Mandalika lan Tunjung Pura. Mbok digagas kanthi permati. Lamun to kabeh iki kaprungu kawulamu lan kawulamu. Mesti wae bisa ngasorke derajatmu. Rungokke kowe. Sampeyan sing rungokke. Rahayune Menang! Kakang Kula Jati. Lan meneh. Sampeyan sakarone iki seswa ana ing ngerang. Lamun to kepireng utawa keprungu pesantren liya mesti wae ngasorke asmane Rama Sunan Ngerang. Apa wis dibacotke? Tuh ae, bisa bacotke. Ayo, Wani nek salaman. Salaman. Jalan ngapura. Gah. Salaman tangane gegem. Salaman iki sing apik. Ayo salaman wae peleng ngono sing lima niku kula. Wis to. Wae ana pangapura kelawan sedulurmu. Perkara iki tik sidhek sakmene. Racut Bramantyamu supaya ora ubal nafsumu. Oh, tanganmu ndi? Ayo, dicongke tangane. Salaman iki sing apik. Salaman kok dumuk mawa. Ampun. Di tenane aku kautus kalian Rama Sunan Ngerang. Nggih. Supaya perkara iki ora kedawa-dawa. Aku uga ora kepengenake antarane siswa lan siswa ning Ngerang mengko akeh sing dadi korban. Mergo saka patrape dulurmu dhewe. Rahayune ndika Kakang Kula Jati rawuh wonten papan menika. Menawi boten tertamtu sampun wonten korban. Sopo korbane? Padha wae. Padha wae.
Apa ora ana tekane Kakang Kula Jati ana klothokane menungso. Wis sewani Cukup. Wis bacut, Isih gantel tanganmu. Iya. Isih pengen gel-gelutan. Ora usah kowe lan kowe sing padha musuhan. Iki tabrakan dulurmu tuwa. Oh, makin rumiyin. Sewu. Panjenengan ampun melu-melu perkawis menika. Menika urusan kula kalih mengkono nih. Aku ngerti. Karepku ora kaya ngene iki sing tak karepke di. Lajeng kersanipun. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Perkara iki disidhep disowak. Weh, para-para. Nggih, pripun? Supaya ora kedawa-dawa perkara iki. Kono gelis bali ana Mandalika. Ngoten. Yo. Kakang Cakrajaya. Menapa? Perkara niki aja dianggep rampung. Besok yen wis titi wangsane mangsa plotot nyawane sampeyan. Para-para. Ora usah digagas kabeh kandhane Pandhawa. Saiki ngeten mawon. Pripun? Panjenengan kundur wonten Ngerang napa badhe kundur wonten Ibu? Sawetawis kula nilaraken kadipaten pramila kula badhe wangsul wonten tujuan. Aryo Basuki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya kaya ngene iki lho bobote gabung. Wong betek-betek ora kepengin akeh siji lan sijine padha cengkak. Ya sarene perkara iki tak kira wis rampung. Ojo atur ning ngersane Rama Sunan Kudus. Ning Panting Ngerang uripku kok rasane kok penak banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iku tasbih tanduk pitik. Tasbih. Ora ngono. Kowe iku dadi apa? Bro. Santri ya, Bro. Bro matamu ngono. Wong mau dijak moh. Berarti wis dijak tekan kono. Ngaji ra pecus, maca syahadat ora pecus. Bismillah, bis malem. Ora iso kok. Sik. Larah-larahe piye? Kowe kok iso ning Panting Ngerang iki mang dadi santri? Kowe liwat ngarep, aku liwat mburi. Mergo aku wedi pendopo Ngerang ana wong galak pojokan sing mbok arane patake krewak mau. Lho, ora umum. Walake. Kaya ngono patak mari patake krewak. Karo wedi kok. Aku diterima ngaji ning Panting Ngerang padha wae. Geger diber-ewer-ewer. Kowe ora wedi. Lha apa wedi? Patak warak ngomong. Walah, kok lanang-lanang dhewe. Wong angger tutuke ngomong towangane ngene matane mecicil. Wah, kok ana sing ngono ya ora. Kalau dilebur gawe pati lho piye. Ning kok cilopat tenan apa? Ora ana tekane Kakang Kula Jati. Ya se Cakrajaya tak nggo bal-balan. Assalamualaikum. Loh, Waalaikumsalam. Pripun kabare? Wah, alhamdulillah kabare. Alhamdulillah. Nek kabare sae. Assalamualaikum. Aku ora kenal kowe. Assalamualaikum. Ora dulur kowe. Dosa. Dosa sama salam ora disauri. Dosa kowe. Dulurku iki lho. Mboten. Sampeyan nggih dulur kula, ning niku adik kula. Lho, padha-padha santri teng Ngerang. Oh, Nek kula metu ngarep, nek niku metu mbu. oh ngono. Malah sampeyan mboten ngerti. Ayo. Assalamualaikum. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kula tesih urip innalillahi. Innalillahi kanggone wong mati. Oh. Santri pekok.
Ya sing gedhe pangapuramu aku lali. Keberanang atiku perkara nglamar Rarayana. Mulane aja ngombe arak ae. Aku santri ning ngombe arak. Ngombe arak karo kowe to. Ijeh mau. Hah? Ijeh. Entek. Ya kena uduk pilai minggali. Ya wong sampe bukan perkara arak. Astagfirullah. Ngene lho. Arak mau ijeh tak gua. Mergo wis kadung ngaji kelawan Bapak Sunan Ngerang. Yakin. Lho kene tak kandhani. Yakin aja prei. Yakin aja prei. Yo prei. Ngeten. Jane sampean niku lah nopo ngamuk mawon. Lho tek ora piye. Kowe yo ngerti dhewe to kok. Nggih. Menehi kembang para murid-murid ing Pantingrang. Dheweke nganggo sopan santun. Lho, barang tumiba kelawan aku. Kembang disawatke raiku. Sapa wae sing ra mangkel, sapa wae sing ra gelem. Kanggo nambah rengkaning atiku, Rarayana tak tembung tak lamar. Ngono. Sampai ngono perkara wedokan kok direwangi geger. Lho, lagi geger piye? Beda karo kula kalih kakang kula. Kowe iki rong donte bojo lho. Dereng. Beda lah iya. Dereng ning masalah wedokane juara. Juara. Kula niku ora bekas maling. Oh iya. Biyen iku nek cara aku lho. Iya. Biyen. Heeh. Biyen bocah wedok tak senengi kok rantuk. Tak colong. Tak colonge. Malah ngajani elek. Dosa kowe, Kang. Aku ora ngajani kok. Aku Lha iku, Mang. dhewe kok. Aku critakno mben kok. Kono ben kono butuh awake dhewe sinau ngaji. Ngono ayo bali.